Lakno kaya panjenengan nek teng desane jenengan masjid, musola dan sebagainya. Nek saged ngapunten nggih. Pokok kuwi mang ana pengajian sing jelasne syariate Gusti Allah, terus mari kuwi pengajian ora melenceng. Nek iso aja ndelok dadak ustate sapa, kiyaine sapa. Mangkat ae bar kuwi diniati golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah. Aja kaget engko nek masalahmu malih tuntas. Ojo kaget nek moro-moro pintu-pintu rezekine panjenengan terbuka. Moro-moro entuk rezeki min haitsu la yahtasib. Nek ra percaya neh pirsanono mbah-yai yang dari hari ke harinya terus mengajarkan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Loh, manusia yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala inggih punika tiyang ingkang dipun takdir gelem belajar, gelem sinau ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Famay yurid ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Tiyang menawi kalih Allah Subhanahu wa taala kok dikehendaki pikantuk petunjuk, mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, orang tersebut akan diberi yasrah sadrahu lil Islam. Kelapangan dada untuk memahami, untuk memeluk, untuk mempelajari agama Islam. Lah kula kalian panjenengan sedaya ya sak bodho-bodhone awake dhewe, sak ra paham-pahame awake dhewe titik-titik gelem kumpul kalih piyantun ingkang soleh. Nek teng mriki piyantun soleh sinten napa jenengan Gus Senes? Kula niki ya kategori Gus Desa cik belajar. Sing soleh niku nggih panjenengan kiwa tengen niki lho. Sing mangkate luwih awal, ikhlas, malah kelangan duit, bayar travel, urunan, sangu sampai bontrot barang. Nggih to? Sampai ngempet nguyuh. Wedi nek ngene dindih kancane. Lah niki tanpa panjenengan sadari semangate panjenengan niki menjadi pertanda bahwasanya jenengane pikantuk petunjuk. Sing ngekeki petunjuk niki mboten kok wong. Mboten kok Google Map, tapi nek wong kuwi gelem mangkat ngaji, itu sebagai pertanda orang tersebut mendapatkan petunjuk dari pusat Allah Subhanahu A1 kuwi. Ana wong sing biyen betik mendeme los. Ora doyan kiai, ora doyan ngaji. Moro-moro tertarik. Mbuh awale krana penasaran, aware pengen coba-coba. Mari kuwi kok ngrungokne nyaman, kok tertarik. Paham ora paham gayane mantuk-mantuk. Iya toh? Terus mari ki mulih alhamdulillah. Lumayan ilmu bengi iki ngono. Isuk ditakoni, "Gus nerangne apa? Pokoke apik." Wis lumayan. Setidaknya ya niku petunjuk saking Gusti Allah, jenengan niki wau dikehendaki entuk petunjuk. Orang entuk oleh petunjuk iki wong bejo banget loh. Bolak-balik kula niku ngrasakne nek ora entuk petunjuk niku jan ra penak tenan. Enggak penak, potensi kesasar, potensi kebacut, potensi keliru jalur. Nggih. Kaya wong arep rabi entuk petunjuk jodoh sing tepak, ya gampang mlakune penak. Dilalah ora entuk petunjuk, kadung dikira tuwepak, tempone nglarani. Kadung dikira mbuwene, tempone dhek iki ora siji-sijine, tapi salah satunya. Lah. Alah, wis malah cinta-cinta ra sida ngaji. Nah, dalu niki nerusne, niki wis maca kitab sak keneke, bismillah ya muga-muga bener. Niki nglanjutne keterangan sing berikutnya, kalem-kalem gitu. Dipelajari bareng-bareng. Mboten kok kula ngguroni niki belajar. Kok aja sampe ngene, wah Guse dhewe cek ngene lah kuwi. Wong ra sida apik
Jenengan belajar ning diae menuntut kesempurnaan dari seseorang yang berbagi ilmu dengan panjenengan. Wah, gak sido beneh. Arep pindhah pondok ning diae engko dilalah roh kekurangane sing ngulang apa piye ngene-ngene gak sido beneh. Kalau kita menuntut kesempurnaan. Boh, Jahadruh rekai yo nggo kitab barang. Sejak kapan iki? Yes, alhamdulillah. Mbuh kuwi tenanan apa gaya awake dhewe suudzon ae. Paling golek konten. Nggih pantes-pantes sih. Margono ya maknani ngene, no. Ora mungkin. Ora mungkin. Mesti enek lindu nek Margono maknani. Dong biyen Ramadan aku ngaji halal haram ngene mulih kok. Jerene sirahe mumet. Lah nyapa mulih? Apa-apa ora oleh kok jerene. Kuwi wonge padahal walah mek ngejekne halal haram subhat ngono kuwi lho. Zaman semono Margono jek seneng balapan kan balapan iku totoan. Totoan ya lah totoane titik ngono kuwi 500 sak juta. Ini preman amatiran. Nggih. Ngono iki tapi biyen aku ya koplak kula iki. Kon dukuni montore Margono ya. Dadi arep balapan iki disuwukne ning aku sik. Ngono iki nek menang ya ngeteri rokok sak pres. Lah, krana aku biyen pancen tuku rokok ya kangelan, ya tak rokok, akhire watuk ra mari-mari kuwi mang. Lah piye ngerokok barang haram. Jadi garai aku watuk iya kuwi, duite cah-cah totoan kuwi biyen. Watuk niki alhamdulillah Gus pandungan jenengan, musuhe Malik. Saiki aku wis gah aku. Saiki wis gah, tapi Margono saiki wis ora balapan, wis mari sakniki wis mari. Montore gek mesti ketok nyuwebres ngono piye. Sadeli taleni karet. Dek diuber polisi dilebokne kene Pak Imam biyen. Cacah ngono kuwi. Diuber polisi dilebokne kene. Jerene niki ngamane. Lah niki perwira-perwira ngarep niki. Ketarane ngeten niki perwira-perwira. Niki Pak Imam iki pengawal kula pertama kali, Pak Imam Sembako. Mesti bianter nek sing ngawal iki biyen. Abah Imam iki, Imam Sembako. Alhamdulillah sakniki pun perwira. Wis karek muga-muga jabatane mengke ndang tata gek barokah. Garangan riyen kian sakniki pun mboten pun apik niki geng cross saiki Imam Sembako. Nggih Pak Imam Sembako. Pokoke nek biyen enek sing kelingan kula ngaji karo sekarat ning jero patwale mobil Navara double kabin. Lah niku supire nggih niki. Jadi kula diundang ning Kediri karo Luwara Gering ngeten Plosok Klaten. Dan kula roh polisi rene ajine pas zamane Pak Imam niku. Lah piye? Pak, tolong potokna karo Guse ngono. Dadi mek tukang foto, aku ki polisi, no wesu iki kan. Aku ki polisi iso kok kon foto iki piye ngono jarene. No wesu tapi sabar niki Pak Imam sabar. Sabar banget. Pol wedi masale karo bojone ya. Alhamdulillah niki ngaji mriki malih niki. Ngeten niki sing ngaji teng mriki rena-rena, mbuh muslimat, mbuh fatayat, mbuh polisi, mbuh perwira, TNI, Banser. Mahabbatun Nabi. Lah niki pundi Mahabbatun Nabi? Banyuwangi. Jadi Mahabbatun Nabi itu salah satu hadroh yang populer di Banyuwangi. Masya Allah, alhamdulillah hadir mulai tadi pagi. Nah, silaturahmi jantungane hubungane antara hadroh ngeten iki gen sae. Dadi nek wis hubungane apik ini aja didu. Biasane adate wong Indonesia kuwi wong nek wis hubungane apik didu. Krana nek ra enek adu domba mungguhe ora rame. Lah kuwi aja gampang adu-adu nggih. Dadi niki Mahabbatun Nabi niki salah satu hadroh yang populer di Banyuwangi. Biasane nek ST mriko niki Mahabbatun Nabi biasane nggih manggi. Niki alhamdulillah silaturahmi mriki, alhamdulillah wau ning Mebadol, ning Margono. Tukane sego ora karo Margono. Nah. Nggih, nek mboten tukane sego nyan bakar ae omahe. Ono. Omsete kathah niku.
Omsete es niki lho, mburitan niki lho. Akeh. Sugih Margono kuwi. Amin piye no. Kene pantese piye? Cuma amin ae. Oh ya siap. Nggo ngaos titik kedik-kedik nggih. Gen istiqomah untuk barokah mualif sing aran kitab niki. Liridho ila wa syafaati Rasulullah wa karamatil auliya wa maunatil ulama ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'i masyayikhina ya Allah baik berbaju benar baik bahram ya Abdullah baik Jazil Usman Sinuddin baik Habib baik Fatmun Jazuli baik Abdul Karim baik Marzuki baik dan kalih wong awam termasuk kula niki nggih awam. Kula niki ora kategori ismek dilalah menang mlebu TikTok ngoten lho. Ki sing lebokne sapa ya ora paham. Jadi kedik-kedik nggih mugi-mugi barokah. Hari ini ngelanjutnya tentang fadilahipun tiang niku nek nggadahi ilmu ataupun orang-orang yang berikhtiar untuk mencari ilmu niku keutamaane napa mawon. Ini semua bisa kita pelajari dan sebagai bentuk nanti bisa jadi untuk mendorong awake dhewe atau bahkan keluarga kita, gimana keluarga kita itu piye carane gen dadi wong sing berilmu, artinya amalnya itu memang ilmiah. Jadi ora kok penting urip cara ede pancen wis dadi garangan dilalah piye carane apa anake apa putune piye carane iki manggen paham syariate Allah Subhanahu wa taala. Karena banyak keutamaan. Tiang niku nek nggadahi ilmu banyak keutamaan. Mulakno niki mengke jenengan bakal semangat insyaallah. Nek mirengaken bakal semangat. Bismillahirrahmanirrahim wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man tafaqaha fi dinillahi ing dawuh man tafaqaha fi dinillahi azza wa jalla ila akhir. Man utahi sapane wong iku tafaqaha ngudi-ngudi faham sapa man fi dinillahi ing dalem agamane Allah azza wa jalla. Kafahu mongko nyukupi ing man sapa Allah ma ing perkara ahammahu kang mrihatinake sapa man ing ma wa razaqahu lan paring rizki sapa Allah ing man min haitsu la yahtasibu saking arah-arah ora nyono sapa man saking arah-arah ora nyono sapa man. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge sing berusaha paham ilmu agama. Niki urung ngomongne paham lho, berusaha paham. Sapa wonge sing berusaha paham ilmu agama atau berusaha paham syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Jenengan ini duwe iktikat ning atine panjenengan, aku pengen paham. Niki urung paham, niki ngomongne urung paham. Jik ngomongne berusaha paham. Kafahullahu ma'ahamahu. Allah Subhanahu wa taala bakal nyukupi segala sesuatu sing nyusahne panjenengan. Artosipun nyukupi segala sesuatu sing nyusahne panjenengan, tafsirane teng mriki wonten beberapa. Insyaallah enten 3. Ana kalane susahe panjenengan iku bakal diudari karo Gusti Allah. Ana kalane susahe panjenengan iku bakal diilangi kalian Gusti Allah. Ana kalane panjenengan iku bakal dipun paringi jalan keluar saking kesusahan-kesusahane panjenengan. Mulakno ya ora gumun nek enek wong dilalah kok niate sae. Mulakno kula mesti matur to. Bu, Pak, jenengan sedaya sing dugi mriki, senajan latar belakange rena-rena, jenengan niati hadir teng mriki nglakoni perintahe Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Walaupun mungkin ning omah nyopet, sadar nek kuwi dosa rung iso mari. Aja sampe ning majelis ilmu, ning majelis taklim niki wau jenengan nyopet. Ning omah iki mang tukang hibah. Ora usah ning majelis iki mang kok gawa hibah. Ning omah iki mang tukang
Apa? Tukang nyapo nek? Gendaan. Iki aja sampe bar ning majelis iki gendaan. Ning omah tukang nyuluh tanggane. Bengi pamite nyuluh bekecot, tibakno nyuluh rondo. Nah, biasanya bocah ning sanding son lingkuwe. Lah. Iki aja sampe bar kuwi ning majelis jenengan nglakoni ngono kuwi. Nek iso saelek-eleke awake dhewe niki memiliki iktikad pengin paham ilmune Gusti. Uang iki sing dawuh Kanjeng Nabi lho. Ya wis mek gayaku kaya tenanan ngene iki, tapi ya pancen tenanan iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Mosok ade ra percaya. Kanjeng Nabi lho, Pak. Kanjeng Nabi A1 iki infone. Man tafaqaha fi dinillahi azza wa jalla kafahullahu ma ahamahu. Uang niku wau nek gelem berusaha paham agamane Gusti Allah, wong kuwi bakal dicukupi saka setiap kesusahan hidupnya. Mulane kadang kan nenek to ndingi sing cerita ana sing kanker payudara. Pomo kon baleni pengajianku paling yo ora iso nerangne. Ket kok awal sampai saiki ngono kon nyeritakne urung karuane iso, tapi kok moro-moro sing susahin dadekne susah kan kanker niku. Dilalah kok malih entuk jodone obat, entuk nopo. Ya itu mungkin barokah krana niate niku pancen sae, pengen berusaha paham. Dadi ora enek wong ngaji niku peh kula niku jek abangan Gus, kula niku wong goblok Gus. Penting jenengan berusaha sik. Ngomongne goblok kabeh wong niku goblok awale. Bodoh. Mbok kaya kula bodoh. Ngeten iki wis mek kulino, kurana kulino, belajar titik-titik ditelateni. Mbok kaya cacah niki jek ndiki to nu aku muni. Ya lho nu dol. Jan rupamu mbiyen iki elek-elek aku ngono. Aku lagi ndelok videone cacah 2022 lho. Saestu Pak Ji, rupane niku lho masyaallah. Nek kula ketriyen pancen ngeten niki kula. Margono Pak Haji masyaallah wireng mbiyen. Ya Allah no koyo ngene iki lho aku ngono. Kowe mbiyen ndelok video liwat niku lho teng TikTok. Saiki tak sawang-sawangi ganteng. Bagus-bagus ngono. Apa nek saiki kaya Danu nggih jubah, Mbok Reza nggih jubah, tak kira mutawif iki, Mang. Mutawif umrah lho tak kira. Rokoke endi to iki? Njawab nek Pak Wabub ae. Nyun sewu Pak Wabub join mboten betok. Wah iki. Ngapunten Pak Wabub wis kadung jiko. Ya piye isin balik nih. Karo ngerokok gen penak. Jarene kancaku matlaah ngono nek ra karo ngerokok ra iso mikir jarene. Tapi ngene iki aja kok hujat. Aku krana ra iso nerok ning ngalime kiaiku akhire nerok ning rokoke ngene iki. Ning ya aja kok nggih dalil. Jenengan sing jantunge rung kuat aja ngerokok. Bahaya. Dadi ngono kuwi. Dadi wong mek berusaha paham. Man tafaqaha fi dinillah kafahullahu ma'amahu. Wong mek berusaha paham tok lho. Dia akan dicukupi dari segala kesusahannya. Mulane kadang kaya ora masuk ngono. Nah, wong sing gelem berusaha paham ilmu agama. Mulane ngapunten niki ora bahas pinter apa goblok. Ora masalah garangan apa orang garangan, ora masalah wis apik apa ora apik. Duwe rasa pengin paham ilmune Allah. Duwe rasa bene wong ngelok niku bene. Wong kaya Gus Idam awal ket awal biyen dilokne wong. Ning nek dilokne kuwi dilalah kok sesuai ya tak benahi. Kok sesuai pancen kula ora bener ya dibenahi. Dadi wong aja atos-atos nemen kemudian merasa dirinya sudah benar, jangan. Niku ya enggak apik. Tapi engko nek ra sesuai dilalah rodok fitnah, dilalah rodok melenceng dengan kenyataannya sudah. Kita lurus ngaji malih. Penting duwe iktikad pengen paham. Dan ini kula ngrasakne. Jadi uang pengen paham tok wong kuwi bakal diilangi kesusahane kalih Gusti Allah. Nggih to? Mantun niku warasaqahu min haitsu la yahtasib. Wong kuwi bakal entuk rejeki sing ora disangka-sangka.
Rizki min haitsu la yahtasib niku nek cara tafsirane wong kuwi mang bakal dibuka. Fataha asbaba rizki, fataha abwaba rizki. Tafsirane min haitsu la yahtasib ngoten niku. Bakal dibuka abwaba rizki. Beberapa pintu-pintunya rezeki. Ngapunten, umpamane kaya jenengan dilalah nandur apa? Jagung. Nandur jagung, nandur pari. Ya kaya awake dhewe kadang kan jek duwe watak-watak ora tek yakin karo uripe awake dhewe sesuk. Nyekolahne anak ngono ngenteni jagung. Iya toh? Arep nyapa ngono ngenteni parine tukul. Dilalah kersane ngalah, ngenteni pari, ngenteni jagung, anake selak mlebu sekolah. Tapi moro-moro enek rizki min haitsu la yahtasib. Barokahe pengen paham ilmu agamane Gusti Allah. Moro-moro rambutan ning ngarepane lho goembel dinyang wong. Rezekine tambah, kenek nggih nyekolahne daftarne anak sekolah. Moro-moro wedhus urung dikawekne meteng manak. Tibakno dikawin sing ngopeni. Lah. Astagfirullahaladzim. Yo ngene iki ora ngantuk. Ngapunten lho Pak Jijaroh. Nek malam Selasa wis ngeten iki. Malam Selasa kok kenceng-kenceng tenan imam sembako mulih. Alhamdulillah. Ngoten niku lho tenanan kula dhewe ngrasakne. Kula niku urung paham tenan. Kula niku urung pinter tenan, urung alim. Tapi mek pengin kadang takok sinau, gak ngerti ngono takok sing ngerti, pengen paham. Ngrasakne kula. Dilalah. Arep lairan ngono dilalah kok ya pas enek rezeki. Dilalah enek. Kaya niku arep akekah ngoten niku ning ora tak kabari akekahane kaban. Engko teko kabeh malah piringe ra nutut engko malah. Bujrek aku. Rahasia pokoke. Heeh. Arep akekah Pak Imam. Padahal aku jek urung pinter, mek pengen iso ngono lho. Mek pengen iso. Kadang nek wektu sinau yo tak gunakne sak mampuku ngoten. Dilayah yo kuwi mang barosakoh min haitsu la yahtasib kuwi mang. Pintu-pintu rezeki di luar dugaan saya itu terbuka. Moro-moro wayah bayar rumah sakit, anak metu dilalah enek, rezeki ora disangka. Dilalah nukokne wedhus. Akeh kok nukokne wedhus. Dilalah yo enek. Ngono. Dilalah engko nggih berkat tibakno wong akeh kok kan enek berkate barang ngono aku iki kadang ya jarang teko enek berkate ya jenenge walimah iki kan ya mangan-mangan to walimatul akikah akhire wayah mangan wah iki butuh berkat dilalah iki ya enek ngoten lho karo wong-wong dikeki mobil akeh dilalah wayah her krana mobil mewah-mewah ya luarang dilalah wayah her ya enek lah iki lho min haitsu la yahtasib niku barokahe mek pengen paham ilmune Gusti. Mulakno kaya panjenengan nek teng desane jenengan masjid, musala dan sebagainya. Nek saged ngapunten nggih. Pokok kuwi mang ana pengajian sing jelasne syariate Gusti Allah, terus mari kuwi pengajian ora melenceng. Nek iso aja ndelok dadak ustate sapa, kiyaine sapa. Mangkat ae bar kuwi diniati golek ridhone Gusti Allah nglakoni perintah Gusti Allah. Aja kaget engko nek masalahmu malih tuntas. Aja kaget nek moro-moro pintu-pintu rezekine panjenengan terbuka. Moro-moro entuk rezeki min haitsu la yahtasib. Nek ra percaya neh pirsanono mbah yai yang dari hari ke harinya terus mengajarkan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Lho, napa ageng to usahane kiai iki? Mboten ageng. Dodol kuringan ning pondok. Dodol es teng pondok. Ngoten mbah yai kula. Ning mboten enten. Sing mboten cukup niku mboten enten. Lah niku barokah ngaji ngoten niku. Lah jenengan mulakno ora usah khawatir. Anakku mondok sok dadi apa? Anakku sok iso piye? Mboten usah khawatir. Mboten usah khawatir saestu. Selagi anak panjenengan ini tadi tertarik dengan ilmu,
Terutama ilmu yang menjelaskan tentang syariatnya Allah, hukum-hukumnya Allah, halal haram dan sebagainya. Masya Allah, ora usah khawatir. Ora enek ceritane. Mulane nek bahasane Mbah Yai kula la alima mamkut. Wong niku nek duwe ilmu, wong niku nek ngalim tidak akan terputus dari rahmatnya Allah. Insya Allah uripe cukup, bahkan malah turah. Mulane nek ngaos, nek ndugeni majelis ilmu, niate sing leres. Aja sampe enek sing golek HP ceblok, golek rondo. Lho niku saestu. Pun to, mungkin jangan cocok nih piyambak. Engko nek ora percaya riset, mari iki engko riset. Sing ngajine ning kene suwi. Lho kaya Margono tau tak takoni. Kowe paham ora mang aku nerangne apa? Gus, niki lho pertanyaan sing garai kula pegel ngeten iki lho. Kula paham, tapi nek kon baleni kula ora iso. Tapi tak delok uripe makmur, tambah toto. Pas susah nopo dilalah susahin dan ditulung Gusti Allah. Moro-moro entuk rezeki min haitsu la yahtasib. Ya ngono kuwi. Iki jangan jajal, ora percaya jangan jajal. Ya jajal. Kula yo mek engkei info, mek maca, umpane kaya ora percaya wajahe yo wis ora apa-apa, ora dipercaya ora apa-apa. Jadi min haitsu la yahtasib niku tafsirane ngoten niku. Fataha abwabar rizki. Terbukanya pintu-pintu rezeki panjenengan ngoten. Mulane nek enek kula wis sawi tapi kula susahe panggah. Rezekine yo panggah seret. Benaono. Niatmu ning kene nyapo. Paling ngaji ngono arep celingak-celinguk. Wah, kudung kae ayu, kudung kae ayu. Lah, kira-kira ngono. Kira-kira ngono. Wi oleh sirahmu tengeng. Gulumu tengeng. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam. Auhallahu azza wa jalla ing dawa auhallahu azza wa jalla. Auha paring wahyu sapa Allah azza wa jalla ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim. Jadi Allah Subhanahu wa taala niki nate paring dawuh dhateng Nabi Ibrahim. Ya Ibrahimu rupane dawuh ya Ibrahimu ila akhir ya Ibrahimu he Nabi Ibrahim. Ini sak temene ingsun iku alimun dat kang ngudaneni. Uhibbu demen sapa ingsun kula alimin ing saben-saben wong kang ngerti. Jadi Allah Subhanahu wa taala niku nate dawuh kalian Mbah Nabi Ibrahim. Hei Ibrahim, akui zat yang maha mengetahui. Akui zat sing maha mengetahui. Lan aku tresno karo saben wong sing duwe ilmu, saben wong sing ngerti, saben wong sing paham ilmu agama. Artinya ketika panjenengan niku pengen ditresnani Gusti Allah, belajar paham ilmu agama. Nek jenengan belajar tapi kok dilalah gak paham-paham. Anake panjenengan cedhekno karo tokoh-tokoh, ustad-ustad, ulama-ulama, kiai-kiai sing jelasne ilmu agama. Jangan pengen mboten duwe anak ditresnani Gusti Allah. Dadekno anake panjenengan wong alim. Piye carane dadekne anake wong alim? Kirim mening pondok pesantren krana nek panggah awor panjenengan, ruwe yo jenengan ngono kuwi. Ya angel kon ngalim. Paham dhewe to jenengan piye? Ngilu dhewe-dhewe. Dinglo. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al alimu aminullah ing dawuh al alimu aminullah ila akhiri. Al alimu utawi wong kang alim iku aminullahi wong kang den percaya. Iku aminullahi wong kang den percaya Allah Subhanahu maha suci Allah fil ardi ing dalam bumi. Dawuhipun Kanjeng Nabi piantun ingkang alim itu adalah orang-orang yang mendapatkan amanah dari Allah di bumi ini. Artosipun piantun maksude wong alim wong sing duwe ilmu niku wong sing entuk amanah saka Gusti Allah iki napa maksude? Kan kalih Gusti Allah dipun amanahi. Faham syariate Gusti Allah. Faham hukum-hukum agamane Allah. Akhirnya
Ketika orang tersebut alim, orang tersebut itu akan semakin sulit untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah. Uang niku nek mundak ngalim akan semakin tumbuh khosyatullah, tambah wedi karo Gusti Allah. Artine ilmu sing ning atine iki mang malah dadi alarm. Ngapunten kaya jenengan diterangne kiyaine. Wong rasan-rasane kaya mangan batange dulure. Lekas arep omong ngono beh. Ya Allah. Dosane ngene. Wis mari kuwi duwe ilmu. Wah. Wong ki nek ngombe barang haram wingi ngene. Akhire lekas arep nglakoni dadi alarm. Lah ngene tercegah. Lah orang kalau benar-benar alim bahkan sampai ngerti hukum-hukum Gusti Allah, ngalim tenanan, ulama tenan, dia pasti akan semakin lebih berhati-hati untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah. Krono nyapa? Tiyang niku nek ngalim, faham setiap anugerah yang ada dalam hidupnya niki bakal dijalui jawaban. Jadi ora syukur. Ora barno kaya ae dhewe ngene kepeden karo Gusti Allah dititipi nikmat apa kepeden. Kabeh sing enek ning uripe awake dhewe kelak akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Haramuhu adabun, halaluhu hisabun wa haramuhu adabun. Sing halal bakal dihisab, sing haram bakal entuk siksa. Lah ngoten niku. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinfani utawi pandan loro min ummati saking umat ingsun iku ida soluhu ing dalem nalikane bagus sapa sinfan soluha mongko bagus sapa annasu menungso. Wa ida fasadu lan ing dalam nalikane rusak sapa sinfan fasada mongko rusak sapa annasu menungso al umarau rupane pira-pira pemimpin wal fuqaha ulan pira-pira wong kang paham ilmu agama. Dados ada dua nopo golongan, dua pantan ini nopo cara istilahnya. Ono dua kelompok dari umatnya Rasulullah, dari umatnya Rasulullah. Ketika dua kelompok tersebut, ketika dua yo kelompok yo kenek apa yo cara istilahnya golongan. Nah, ada dua golongan dari umatnya Rasulullah. Ketika dua golongan niki wau kok sae, maka menungso sing enek ning donya iki ya apik kabeh. Ketika dua golongan niku kok awon, sesat, elek, niki sak donya iki menungso ya elek kabeh. Lah rong golongan kuwi sapa? Sing pertama adalah al umara, pemimpin. Nomor loro ulama. Artosipun pemimpin niku ya kudu apik tenan. Adil, amanah. Kemudian setiap kebijakannya juga membawa kemaslahatan untuk rakyat. Kemudian tidak memakan hak orang lain. Ulama sing apik piye? Ulama yang berani menyampaikan kebenaran walaupun itu pahit. Ulama sing ra kenek disogok, ora kena disuap. Wah, iya abot. Sujokno aku rong ulama. Cik Gus. Iya toh? Berat. Lah dadi donya kuwi iki tergantung pemimpine karo ulama. Pemimpine karo ulamae padha amsong. Rakyate amsong. Pemimpine karo ulamae iki mangko apik. Soluhan nas menungsone sing enek ning sekitar iki mang ya katut apik.
Lah mulakno nek ade pengen ngepiki negara niki wau, ayo terus kita belajar memperbaiki diri sebaik mungkin. Piye awake dhewe terus bendina tambah wedi karo Gusti Allah. Artinya nek awake dhewe terus belajar, dilalah kok sesuk takdire mungkin anake jenengan iki loro, sing sitok ditakdir dadi ulama, sing ditakdir dadi pemimpin. Tapi nek pondasine kuat kan panggah apik niku wau. Pomo dadi ulama ya ulama sing tenanan sing sae, pomo dadi pemimpin sing sae tenan. Lah ngoten niku. Intine balike niku wau kabeh ning ngilmu. Niku lho pentinge ngaji niku ngoten niku. Pentinge ngaji ngoten niku. Dan sing paling penting ya memahami hukum-hukumnya Allah niku wau. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi malih ida ata aliyya ing dawuh ida ata aliyya ila akhir. Ida ata ing dalam nalikane teka aliyya ing atase ingsun. Apa yaumun dina la azdadu kang ora tambah sapa ingsun fihi ing dalam yaum. Apane ilman ilmune yukaribuni kang marakake apa ilmu ing ingsun. Ilallahi maring Allah. Fala burika mongko ora den paringi barokah sapa li ingsun fitulu isamsi dalikal yaum fitulu isamsi dalikal yaum ing dalem metune srengenge mengkono-mengkono dina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ketika datang suatu hari kemudian tidak bertambah ilmu pada diriku yang mendekatkan diriku kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pada hari itu aku tidak mendapatkan keberkahan. Jadi dawuhipun Kanjeng Nabi, nek teka dina mari kuwi kok Kanjeng Nabi niku ora entuk ilmu sing sifate ilmu niku nyedekne dhateng Allah Subhanahu wa taala, maka menurut Kanjeng Nabi pada hari itu juga Rasulullah tidak mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Lah awake dhewe niki kan umat Kanjeng Nabi to. Mila panjenengan nek iso ning urip iki ya nerokno Kanjeng Nabi. Ketika dalam satu hari panjenengan niki wau kok ora entuk ilmu sing sifate nyedekne panjenengan datang Allah Subhanahu wa taala, berarti ya seakan-akan jenengan tidak mendapatkan nilai tambah, tidak mendapatkan keberkahan. Barokah niku ziyadatul khair, tambah-tambahi kesaenan ning uripe panjenengan. Dan ini sering ini didhawakan bayai kula kemutan kula ida ata aliyya yaumun la asdatu fi ilman yuqarribuni ila Allah fala burikali fi tul isamsi dalikal yaum. Ketika datang suatu hari yang mana dalam hari tersebut tidak bertambah keilmuan yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada keberkahan pada hari tersebut. Niku Mbah Yehuda sering dawuhne niki. Dan niku. Lah itu kan umat Kanjeng Nabi. Mulakno Ibnu Athaillah Sakandari wonten kitab Hikam dawaken kan ngoten niku. Nek jenengan iki pengen apik la tashab man la yunhiduka khaluhu wala yadulluka 'alallahi maqaluhu. Aja kekancan karo wong sing tingkae, ucapane, omongane ora nggerakne panjenengan ning Gusti Allah. Nek cara dawuh Kanjeng Nabi, almar'u ala dini khalilihi. Wong wi tergantung agamane koncone. Lah jenengan nek pengen uripe barokah, berarti menawi nderek dawuh Kanjeng Nabi niki wau, setiap hari usahakan mendapatkan ilmu yang manfaat yang sifatnya mendekatkan panjenengan datang Allah Subhanahu wa taala. Umpamane dalam kehidupan dilalah tambah cedhek karo Gusti Allah, tambah apik, ngibadahe tambah apik. Ah ngoten niku. Aja bar kuwi mek gur pengin, wah ngapunten nyuwun sewu. Kadang tiyang sakniki wong-wong iki mek gur pengin, wah anakku apal iki, anakku apal iki, anakku apal iki. Ana program tahfidz ngene-ngene nggih sae apulan. Saya apalan, tapi ojo mek gur apal tok. Gimana dalam ilmu itu tadi, sedikit atau banyak pun, seberapapun yang kamu pelajari, kamu dapat mengamalkan. Mari kuwi sifate kuwi mang
nyedekne panjenengan datang Allah Subhanahu wa taala. Nek dawuh Mbah Yai kula, ilmu sing nafi menika adalah ilmu sing nyedekne awake dhewe datang Gusti Allah. Ilmu yang yuqaribuna ilallah, mendekatkan diri kita kepada Allah. Mulane ora enek critane. Ngapunten niki, mulane kaya bolo-bolo niki. Wis pirang wulan awakmu hadrohmu kuwi ora enek kase wi 3 bulan. Kula beberapa waktu mireng saking daerah Jawa Tengah bahwasanya ngundang Gus Idam ki 100 juta. Enek sing ngomong 150 juta. Kula krungu ya nlongso. Iki sing makelari sapa aku. Padahal kula niku mulai berdirinya Sabilul Tobah atau bahkan sebelum Sabilul Tobah, satu kali pun saya itu tidak pernah narif apa neh DP. Kok uang muni Gus niki DP ini tersinggung kula. Pilih ra usah ritek. Keranten pada zaman dahulu secara tidak langsung abah kula niku pun sering isaroh bahwasanya kula niku nggih mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng ngoten niku. Padahal kula riyen nggih mboten sadar nek kula niku bakale tukang wirawiri ning wong-wong ngoten niku, ning wong-wong ngoten niku mboten sadar kula. Dadi abah kula niku sering riyen nyritakne kiai-kiai yang memang ikhlas lillahi taala belajar ngoten niku. Lah akhirnya kula ngoten niku. Lah nek hadroh riyen memang enten kase, khusus hadroh ada karena 25 orang dan 2 mobil, rong HIS. Ki cacah niki nggih makeme kathah. Riyen enten kase. Akhirnya 3 tahun yang lalu, kok 3 tahun, 3 bulan yang lalu, apa sing dadekne kekurangane hadroh, kula tutup sedaya. Semantun niku wis saiki ra duwe tanggungan apa-apa. Pomo kowe kaya aku ngono piye? Pripun Gus maksude? Ora usah narip. Nek mulih digawani berkat alhamdulillah, ora ya ora apa-apa. Wong yo jek duwe kas. Gek masalah uang arep gawani berkat apa ora iki kan sak sire wonge. Sak sire wonge artinya napa? Kaya kula niku ngapunten, kaya kula niku cethuk Mbah Yai kula. Kula selalu berusaha maringi hadiah semampu kula. Tapi pomo enek kancaku ora ngkei hadiah kula ya ora maido. Bagi saya itu kembalinya kepada diri saya. Sing ngrasakne kan aku dhewe. Lah nek bagiku nek aku nek hadiahku iki mang luwih akeh, aku ijolku ya luwih akeh kok. Niku nek karep kula dhewe. Tapi kula ya ora tau ngomongi kancaku tak kon bisaroi Mbah Yai apa piye mboten nate. Niku ya nafsi-nafsi urusane wong dhewe-dhewe. Lah kula niki 3 bulan niki hadroh niki mboten enten kase. Nek kula ket awal riyen sebelum ada ST sampai ada ST kula niki mboten nate narip, mboten nate DP. Ketika ada orang kepentung berarti kowe dalanmu sapa, lewatmu sapa. Makalane sapa? Mulakno niki wau kados enten tiyang Sidoarjo sakderenge Pak Kabak, terus niki Pak Kabak niki wau nggih leres ngeten iki lho Pak Kabak. Mending langsung ketemu saya, cuma ketemu saya jangan memaksakan diri. Umpamane adoh-adoh kok Jawa Barat kudu cetuk Gus Idam, mari kuwi engko nek ra cetuk nesu, mboten saged. Kula urusane mboten nampa tamu tok. Urusane bendalu niki nggih medal dan sebagainya. Nggih sabar. Nek cetuk ya alhamdulillah, nek ra cetuk berarti urung rezekine, ngoten lho. Kadang tiyang wis ngene, Gus kula tepi-tepi keng Jawa Barat lho Gus. Kula pun 3 dinten. Lah sinten sing engken meksa mriki, ngoten lho. Terus kula kaya duwe kewajiban kudu ndang nyetuki panjenengan. Lah kula niku kadang ning luar pulau, luar kota, ngoten niku. Artine sabar. Pokok cetuk kula langsung mau bersabar, mboten enten kula tarif-tarif mboten enten. Lho Gus, kok enten isu teng daerah kula niku ngundang jenengan entek 200 juta, 400 juta. Lho, kuwi nggih bayar apa? Sone paling, rejenge paling, izine paling gitu. Nek kula tok karo hadroh tak bulan baleni bengi niki. Kula mboten enten tarif, mboten enten DP. Hadroh nggih mboten enten. Kok sampai enek di antarane hadroh niki baru muni kudu bayar pira? Nyen laporne kula. Bengi kuwi tak sunatin neh. Tenanan.
Karena apa? Lho Gus, napa niku wau mari nerangne niku wau, mari nerangne ilmu sing nyedekne ning Gusti Allah kok bareng ngoten jenengan ngomong ning niku. Karena kula mboten nate duwe tujuan ngaji niki diniati nggih golek duit. Mboten nate. Kula niku napa duwe lapak to, Pak? Rutinan yang dihadiri puluhan ribu, Gus Idam duwe warung kopi, duwe napa mboten. Toko Gus Idam series niku wau sing teng mriki mawon niku arane Kak Yoga niki sing ngurusi niki Gus niku kula bukake. Kula mboten nate buka niku. Mboten nate. Niki sedaya kula mulih Senin kalih Kamis namung kula niku ngelingi abah kula. Abah kula niku guwati karo tangga-tanggane. Lah kula Senin Kamis niki pengen mulih. Engko nek akhire wong-wong sing rene akeh iki tanggaku malih makmur, enek sing nginep, enek sing dadi juragan WC. Enek sing bakul pecel, enek sing bakul es kaya Margono ngoten niku. Keranten kula pengen ilmu niki wau bener-bener barokah lan nyebabi awake dhewe tambah wedi ning Gusti Allah. Apa artine entuk dhuwit kok pengajian nek mari kuwi tambah sembrono. Kuwi tambah macem-macem, tambah aneh-aneh. Kowe ra kuat derajat. Apa manfaate? Nggih to, ora kok kula sok suci mboten. Kabeh niku pancen butuh duit. Tapi ketika uang itu malah melaknati hidup kita, naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik. Wong biyen wae ora duwe apa-apa kadang ku malah ngati-ngati, nggih to? Malah ora aneh-aneh, barang duwe apa-apa malah atraksi. Lah niki naudzubillah min dzalik. Aja sampe. Mila kula nyuwun tulung ketika mau mengundang Gus Idam sakniki jadwale tasik tutup. Kula dereng nampi penjadwalan nggih, ngapunten ingkang kathah. Terus masih penuh sampai poso sampai Idul Adha, tasik penuh mboten usah sowan mriki. Lho Gus, wektune kapan? Nggih duka manut ning live niki nek kula ngumumne kapan. Terus setiap yang mengundang Gus Idam yang sudah dapat jadwal, tolong hargai jamaah. Ning ngarep panggung iki aja kakean kok kei VIP. Wong VIP iki biasane ngalem. Guyue wegah. Karena wis macak ndandit. Wayah kadang kan kula ya wong-wong ngene kan demen to ngono kae. Soal Jibril dimpakne flash, ngempakne ngene ya wegah. Eman-eman, dal HP ini ya kredit kabeh. Kayak ana titik nek ra ngono nyisih ya. Kula iki kadang iki luwih seneng karo wong sing ikhlas-ikhlas ngoten niku lho. Ikhlas-ikhlas. Wonge kadang budale luwih awal, udan gak ngalih. Ngoten niku. Ngoten. Dan kula kaya hadroh ini tak pengin narif ngene kula pengin belajari awak kula kalih belajari hadroh niki gen luwih ikhlas. Kula omongi nyantang leti sedaya nek pengin golek dhuwit aja ning kene. Blajaro. Awake dhewe ngendi-endi apa-apa organisasi gampang ruwet yan biayane krana duit kuwi. Kadang nek ra duwe dhuwit malah ora ruwet, nek duwe malah ruwet ngoten lho. Tapi nek iso ya aja ra duwe dhuwit ngono lho. Ya niku penting. Mulakno bola-bola niki harus komitmen. Atur harus komitmen. Kalau sound control memang ada biayanya krana nggih ngopeni sound. Cacah niki njaluke sound control-e yo nggawa dhewe nek majelis niku. Tapi nggih mboten larang niku, mboten larang. Paling nggih tuku solar, nggih tuku bensin. Nek kula, lha Gus mengke patwale jenengan pripun, supire jenengan yadi pripun, kuwi urusan kula. Kula niku ben mangkat ngaji sakniki sangu. Kula sangu kula, dadi wis persiapan. Wis persiapan ku nggih nyangoni nggih bensin. Saestu niku mboten gaya nyantang let Pak Imam, kula keteriyen mboten nate. Apa neh duwe calon, duwe apa, engko omong ngono, kon gawani berkat penting enek lelene, enek ngene-ne mboten nate kula. Mboten krana kula sadar diri bahaya. Duit niku nek ram berkahi bahaya banget. Ku malih aneh-aneh, malih teko ngendi-ngendi, malih kenal wong ayu, malih apa. Wong niate ngaji kuwi mang golek ilmu sing nyedekne ning Gusti Allah gen barokah kaya dawuh Kanjeng Nabi niki wau kok bar kuwi malah duwe dhuwit adoh karo Gusti Allah. Kan ya lucu. Naudzubillah min. Mulakno monggo tujuane sing sae. Allahumma barik lana fi wa sya' lana fi ma razaqtana
balighna Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sepindah malih kula nyuwun dibantu nggih sahabat-sahabat Sabilu Taubah Jawa Tengah, Jawa Timur, Sidoarjo dan sebagainya. ST niku kan kathah. Gitu. Nah, saestu kula mboten enten ngoten niku nggih. Mboten enten tarif, mboten enten napa, tolong dibersihkan. Ketika memang ada oknum, tolong dicatat orangnya itu siapa. Fotone pun Gus aman-aman lah kok mari kuwi video call kabeh dulur-dulure video call beh momet. Dadi aku mek gur amin. Arep ngemplok gorengan amin. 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 Sak keluarga beh ngelu kesel. Ngoten lho nggih. Kula nyuwun tulung dibantu menyeterilkan niku wau dibantu monggo. Terus penginapan-penginapan teng mriki aja enek ada main. Nek penginapan ya buka penginapan tok, ora enek ceritane mari kuwi penginapan terus mari kuwi kalau pengen mlebu dalem nambah niki. Dalem niki ora untuk diperjualbelikan. Bunyai mboten ridho. Terus aja percaya nek gelange bunyai, banyune bunyai niku wau dijual belikan. Kuatah teng mriki. Kadang enek wong gelange bunyai 20.000, 50.000. Bunyai mboten nate narip ngoten niku. Jenengan ngertos bunyai nek damelne rajah tiang-tiang ngono nlongso. Kula niku buka lawang kadang bunyai jek ngeten. Astane niku nyekel pulpen. Mantun niku kertase ngeten, kesare ngeten. Mbak-mbake sing nderekne kula sanjangi, aja digugah, aja digugah, aja dibrebeki, lawange tutupen ae. Mengke nek wungu malih, damel rajah malih. Damel rajah malih nek wungu malih, damel rajah malih. Mantun niku mengke enek wong. Lah ternyata ada oknum juga di pancen ngopeni garangane wangel. Gus didol. Dongane bunyai didol. Lah niku bahaya, niku malati nggih. Aja percaya. Terus mlebet mriki ya ora enek tarif. Nek pancen wis bek ya bek. Aja enek tarif-tarif, ngapling aja tarif-tarif, mboten enten ngoten niku mboten enten. Wis normal mawon nggih. Sing teko dhisik ya oleh nggen, sing anu ngoten mawon. Aja enek penginapan bar nopo engko nek nambah sementen engko iso cethuk guse, engko mlebu dalem ngene-ngene. Waduh, lah omahku ki padha karo wisata apa piye? Lah kula nek gelem ngoten niku sugih. Sugih kula iso duwe Porsche karo BMW, Pak Wabub ngene iki. Nah, kula niki wong kula pengen duwe ngoten pilih belajar bisnis kali Pak Wabub Pak kula. Belajar bisnis kula Pak Wabub ngingu pitik niku pripun. Krana ngingoni cacah ngene iki ora patek mbateni, akhire ngingu pitik. Pak Wabub ngingu nganu niku pripun, ngingu pitik niku pripun. Pak Wabub bisnis niku pripun, dodolan niku pripun. Aku matlaah sinau karo Pak Wabub. Guruku bisnis ya iki, si Jambul Biru. Andalan. Lho nggih, iki pripun iki Pak Wabub? Niki kula sarung niki pripun ngeten Gus, niki ngeten Gus, niki ngeten, ngoten niku. Kaya kula iki mang jarene Kak Yoga aku launching apa Kak Mang? Kudung. Kula pilih dodolan ngeten niki nyambut gawe ngeten niki. Engko tak nggih sangu arep mangkat ngaji. Ngaji kuwi mang pikirane gen enteng gen ora tomak.
Apa gayane akhire konaah, gayane nrimo tapi ning atine tomak wah kuwi malah amsong kuwi. Amsong. Nek ngene iki ya karo promosi ngene iki. Wong iki kadang dampar ya kaya toko. Wis ngoten niku. Mila kula pengen karena saya yakin majelis ini bisa dihadiri ribuan orang seperti ini ya berkah keikhlasan orang-orang yang ada. Isin kok nek tukang son khidmah ikhlas. Mari kuwi satgas ikhlas. Bar kuwi guse malah rapate ikhlas isin. Sok moro-moro wong-wong kuwi mah ning surga kamare luwih apik daripada aku ngono beh. Oh ingah-ingih aku. Lho Gus, sing ngomongi kok malah ngenes ngono. Beh. Lah kuwi mari kuwi enek satgas moro-moro muni ngono Moro-moro enek satgas ngono. Gus, lah sing ngomongi kok malah ngenes ngono. Kamare jenengan kok cowilik kok Gedhi Margono. Bakno datane kurang ikhlas ngoten. Kula pengen ikhlas ngoten nggih. Terus sing ngundang-undang kula nyuwun tulung aja gampang dicethukne wong sadurunge ngaji. Pun kok nek Gus Idam diuwel-uwel akhire ning dhuwur panggung ora mood. Wong iki ngaji nek ora mood, wah ngladrah. Teko ngendi-endi ngono. Akhire ngelokne wong. Nah, akhire wis ning dindi ra jelas. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi tafdilil ilmi ing dalem ngutamaake ilmu alal ibadati ing atase ngibadah. Ing atase wong sing ahli ngibadah. Dadi Kanjeng Nabi niku bandingne keutamaane wong duwe ilmu karo wong sing duwe wong sing ngibadah niku perbandingane jan luar biasa. Fadlul alim utawi keutamaane wong kang ngerti alal abidi ing atase wong kang ibadah. Iku ka fadli ala adna rajulin iku kafadli kaya keutamaane ingsun ala adna rajulin ing atase luweh andape wong lanang min ashabi saking pira-pira sahabat ingsun. Dadi keutamaane wong alim kalih tiyang ingkang ahli ibadah. Wong ibadah karo namung duwe ngilmune ibadah niku mawon. Jadi wong alim ngerti kados kiai-kiai, ulama-ulama ae dhewe, masaih-masaih ae dhewe karo wong sing mek gur ngibadah mawon karo ngerti ilmune ngibadah niku mawon. Niki dawuh Kanjeng Nabi perumpamaane kaya dene kafadli ala adna rajulin min ashabi. Kaya kedudukane Kanjeng Nabi karo sahabate Kanjeng Nabi sing derajate paling rendah. Jadi cara ibarate kaya kedudukane Kanjeng Nabi karo sahabat Kanjeng Nabi sing kedudukane dadi budak. Dadi ae dhewe ora oleh bar kuwi wong mek guru ahli ibadah, mek duwe ilmune ibadah kuwi tok, mari kuwi wis merasa dirinya paling suci, mari kuwi moro-moro dalil ngene. Kalau karo kiyaine iso sungkem-sungkem kaya ngono, munduk-munduk kaya ngono karo wong tuane ora. Terus ngono kuwi feodalis ngene-ngene. Lah nika sing muni ngono-ngono kuwi ora ngaji. Lah koyo ngene iki lho delok keutamaane wong alim iki Kanjeng Nabi nek dawuhne ora leren koyo ngene iki lho, Pak. Nek mulyane koyo ngene lho sampai dibandingne nek wong alim niku kaya Kanjeng Nabi, nek sing ahli ibadah tok tapi tidak memiliki ilmu selain ibadah yang dia lakukan, iki kedudukannya kaya sahabat Kanjeng Nabi sing derajatnya paling rendah. Lah iki Kanjeng Nabi ngakoni ke wong alim mulyane kaya ngono lho. Lah kok awake dhewe sing urip karo masayih, karo tiang alim terus mari kuwi enek wong alim karepe kok nyeluk, "Bro, Ustaz dawuh, salimah abah, Mas, salimah abah. Sungkem abah. Sungkem abah." Lah aku ki munduk brangkang. Wong aku wedi banget karo Mbah Yai kuwi wedi banget. Wedi wis kaya polisi cetok Kapolri ngono. Kaya Pak Imam cetok ngungkuli, wedi banget kula kalih Mbah Yai kula. Wis mboten ngertos wis ngoten niku. Nalurine santri wis ngoten niku, wedi. Sahabat Kanjeng Nabi sing derajate paling ndek, sing budak. Ngoten lho. Lah saiki umpamane cara ning zamane Kanjeng Nabi, Bilal bin Rabah sing muadzin iki lho. Niku kan sahabat sing ngapunten jorongane biasa lah. Gitu sak fisik-fisiknya biasa, ireng ngono, sembarang kalir penggayane muadzin. Maksudnya daripada kedudukannya sahabat Abu Bakar,
Umar, Utsman, Ali, Bilal bin Rubah kedudukannya kan paling ndek. Jajal cara pas zamane Kanjeng Nabi, Bilal bin Rubah apa ya wani karo Kanjeng Nabi. Kira-kira wani no mboten? Wong paling karo Umar, Utsman, Abu Bakar, Ali, kuwi sungkan Bilal bin Rubah. Apa maneh karo Kanjeng Nabi. Lah nyapa terus saiki? Awake dhewe sing awam amatiran ngene iki lho. Salat rakaate kleru kabeh kok. Ki mang wis 3 apa 4 ya. Iya ora? Lah mari kuwi enek wong alim disungkemi bar kuwi salah. Paham ora? Bulet. Ngoten lho. Ana santri nyangoni wong alim bentuk terima kasih karena sudah dididik, ditarbiyah sampai ngerti halal haram, sampai ngerti Gusti Allah, sampai ngerti istiqomah, tumakninah, sampai ngerti sembarang kalir, sampai atine niku wau cedhek karo Gusti Allah, makrifat billah. Ya kok barno murabi ruhi ae dhewe enek santri ngamplopi, enek santri matur suwun karo gurune sing nata ae dhewe sampai cedhek karo Gusti Allah, wijerene bisnis agama, perbudakan. Ya lucu, ya nek jenengan pengen melok wong-wong ngono kuwi melok ora apa-apa. Sok ning akhirat digoyu. Melok grupe Abu Jahal ngono arep kowah-kowah ngono. Heeh, ya nek melu grupe Abu Jahal cek mending. Nek Abu Lahab modele kaya buzzer sing ngadu domba ngono iki lho. Cara urip saiki Abu Lahab. Kan uripe Abu Lahab karo bojone mek keliling ngelek-ngelek Kanjeng Nabi ya tok ngono. Wis kaya buzzer sing tukang ngadu domba saiki kuwi. Ya Masya Allah, kaya ngene lho, wong alim kaya ngene lho, ya Allah. Keutamaane kaya ngono kuwi. Mulane wis bener, wis saiki dhewe iki takdim bener. Ha terus iki aja leda-lede ana kiai nek wong alim aja mah luwe leda-lede peh nggono merasa viral. Kula margono. Oh, kok wentuk malah ngono kuwi. Fandur mongko angen-angeno sira kaifa hale kaya apa. Ja'alal ilma ja'ala dadekake ala ilma ja'ala dadekake Kanjeng Nabi ala ilma ing ilmu mukorinan ingkang barengi lidarajati nubuwati maring derajat kenabian. Mulane awakmu angen-angeno kaya ngono lho derajate Kanjeng Nabi niku nek madakne derajate wong duwe ilmu kaya dene napa sing dhuwur kaya ngono kaya derajat kenabian kaya ngono. Mulane jenengan angen-angen ya Allah wong alim kok derajat iki lho. Mukorinan lidarajati nubuwah. Ja'alal ilma mukorinan lidarajati nubuwah. Niki jenengan angen-angen kok ning omah. Aja bareng mek gur cepet-cepetan tok ngaji karo diangen-angen. Oh iya ya, wong alim lho karo Kanjeng Nabi ya Allah. Bahkan seperti derajatnya Nabi. Berarti ae dhewe iki pancen kudu tunduk, kudu tabik tenan, kudu nderekne. Ngono, kudu ngladeni wong alim tenan. Masya Allah. Saiki kadang wong alim malah wani didu barang ya ora? Dihujat wis ora usah melok-melok. Jamaah ST ora usah melok-melok. Tenang-tenang. Semua akan ST pada waktunya. Lho piye wong raja ngaji rene kok ndiingi. Ndiingi kuwi lho. Kowe ora gedhek awakmu ora gedhek. Ora sepele lho Pak iki. Aja sembrono lho. Wa kaifa hale kaya apa? Hatta nelungsur sapa Kanjeng Nabi. Rut batal amali ing derajate amal al mujarrati kang den sepekake apa amal anil ilmi saking ilmu. Lah terus angen-angenen kaya napa Kanjeng Nabi niku nek ngrendahne derajate wong sing nglakoni amal tapi ora enek ilmune. Ya niki yen angen-angen wah kaya ngono ya wong iki mek guru nglakoni amal tapi ora enek ilmune ataupun wa ingkana lan senajan ana sapa al abidu wong kang ahli ibadah iku layahlu ora sepi sapa abid an ilmin saking ilmu bil ibadati kelawan ibadah allati yuadibu kang ngajekake sapa abid alaiha ing atase ibadah walau lahu lan ora ana ngilmu iku maujud lam takun mongko ora ana apa ibadatun ibadah. Jadi
jenengan angen-angen Kanjeng Nabi nek ngrendahne tiyang nglakoni amal tapi ora enek ilmune, ataupun wong sing ngibadah tapi ngerti ilmune ngibadah kuwi tok. Dadi cara jenengan salat yo ngertimu ilmune salat kuwi tok. Apa maneh wong sing mari kuwi ngakoni ibadah tapi blas ora duwe ngilmune kuwi, malah itu seolah-olah tidak diakui menjadi ibadah. Contohnya kaya wong salat dilalah rukun-rukune ora paham. Rukune salat kuwi ket mulai Fatihah, apa sujud, rukuk, tasyahud akhir ora paham. Wis ora diwaca mek melok cendak-centuk ngono kan ya lucu to, Pak. Ya lucu lah, kuwi malah iso-iso ngibadahmu ya ora tergolong nilai ngibadah. Mulakno dari semua yang disampaikan oleh Rasulullah ini tadi, keutamaan-keutamaan orang alim itu, selain kita itu harus menghormati orang alim, gimana di dalam keluarga kita itu memiliki ilmu agama. Selain itu menjadi pondasi atau kapal yang bisa menyelamatkan kita dalam bahtera kehidupan ini. Itu semua akan menjadikan diri kita itu semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulakno ditelateni, ngoten lho nggih, aja gampang pilih-pilih kiai, banding-banding nih kiai. Siapapun yang menjelaskan tentang syariatnya Allah, selagi itu tidak mengajak panjenengan dalam kemaksiatan, ikutilah. Syukur-syukur sing ahli sunnah wal jamaah. Ora syukur-syukur wajib kuwi, bahaya nek ora. Wis waqala sallallahu alaihi wasallam wallahu alam bisawab. Rada kesel wisan. Mek ngono tok ae, mek omong ngono wis mbuh. Tapi tenan. Aja wani karo kiai. Mulakno daginge ulama kuwi kan masmumah to, beracun. Lah koyo ngene lho. Dik kapan kae di ngomongne dawuh Gusti Allah tentang keutamaane tiyang alim kan luar biasa. Dawuh Kanjeng Nabi ya koyo ngene iki. Lah mila nek pengen slamet nderek ulama. Nderek kiai. Pun mendel mawon. Kaya sakniki enek tragedi-tragedi ning sosial media kaya apa niku pun mendel mawon. Terus nek rong-rong kenyataane aja gampang nyimpulne. Dia nek dereng semerep kenyataane ampun gampang nyimpulne. Niki wau kula tas dikirimi. Kula niku jerek ini video komemaan nih sing mang. Tak kirimne ning hadroh kok. Dadi enek AI. Jadi Gus Ikdam niki ngomong nih bahwasanya ada ustadz siapa katanya penggandaan uang ngono lho. AI enek wi. Jadi ning TikTok niku. Jadi aku omong ngono kuwi, ternyata wi AI. Saat niki wis rowono jenengan aja gampang percaya lho karo sosial media. Aja gampang percaya. Nah, terus nek krungu berita-berita napa ya aja gampang ditelan mentah-mentah. Saat niki uang niku digerang kurang-kurang iso. Jadi badol kali jenengan ini jangan tumbruk ngono kenek lho iki. Diedit iki kenek, gek mirip banget niku mengke. Mulane nek krungu apa-apa jenengan kudu kemutan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Cocok kuwi. Wong-wong sing beriman, kok teko ning awakmu kabar-kabar sing digawa wong fasik. Telitinen fatabayanu. Wong fasik iki sapa? Ana kalane sing maknani fasik kuwi wong sing nglakoni dosa gedhe. Ana kalane maknani fasik kuwi mang wong sing nglakoni dosa cilik ning ajeg. Bendina istiqomah nglakoni dosa cilik. Istiqomah nglakoni dosa cilik kuwi ya termasuk wong fasik. Lah nek enek wong-wong sing modele ngono kuwi, tukang nglakoni dosa, tukang omongane ra kena dipercaya kok nggawa berita. Kae iki ngene lho, kae iki ngene lho. Artine nek kok balik ning sosial media, deloken akune. Akune iki pancen isine ngelek-ngelek wong apa ora? Akune iki fake apa ora? Apa wonge sing fake? Lah. Lho tenanan wi, anjay gundulmu kuwi anjay. Apa wedal? Lho tenanan wi. Didelok Bu, kaya jenengan kan gampang dolanan Facebook toh. Kuwi aja syukur, didelok. Delok sik. Makanya aku malah kelingan dulur lanang. Mas Wapres sih. Bener wi. Mas Wapres kan tas muni sering to muni.
Santri-santri itu harus melek teknologi digital. Mas Wapres, Gibran, Raka Buming Raka, yo ora kampanye wis dadi yo. Lho tenan kudu melek. Lah buktine saiki ae yo didunoke. Ya toh? Kiai dibanding-bandingne Gus, iki jerene Gus-Gusan ngene-ngene wis nek aku diomongne arep Gus apa malah peneran aku. Ora dijak foto wong, ora dijaluki donga kok nyuki aku wae. Mentolo nggo kompresor aku kadang cos. Lah piye lho wong ben cetok aku lho aku Gus pengen meteng, Gus pengen anu. Sirku tak kon nyikat cacah iki tapi cacah iki rata-rata rabi kok. Ya kadang nek wong Gus pengen meteng, Gus pengen meteng. Kadang mentolo nyeluk, "No, tengono aku yo." Tapi karo mamana ya disikat aku ya. Lho tenan kok. Nek metu wong hawane cetok aku kan ngono to. Sirku iki margo tak nyangklong kompresor, arek ngene. Sos. Iso dihujat neh tapi ya Allah, mulane nek krungu berita napa-napa niku teliti. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikun binabain fatabayyanu. Nek ana wong fasik kok nggawa kabar, bojomu ngene lho. Kae ngene lho, ngene. Hooh. Ngono ae. Ning fatabayyanu telitinen sik. Aja gampang percaya. Nek wong ngomong apa percaya. Gus Ikdami ngene lho, Gus Ikdami ngene. Sepurane ae. Ngono kuwi. Paham? Oke, ngoten nggih. Pun aja gampang anu. Wis ora usah akeh-akeh malah mumet nggih to. Titik erung karo nek dilakoni malah ngaji akeh-akeh. Ya to? Heeh. Pokoke jenengan sehat. Kula nek kathah salahe jenengan ngapura. PR jenengan ben bar salat kula titip Fatihah ana kula sehat. Syukur-syukur Pak Wabub didongakne perjuangane lancar. Terus kula nyandongakne urip terus. Ngoten lho, nggih. Ora sing ra seneng ya akeh paling ya niki cah cilik ngono paling. Boneh ngerokok ngene. Pun Pak, wis wengi ya tibakno. Ngene omong ra jelas ngene wis wengi. Alhamdulillah. Pak Bule dikon matek Pak Bule. What is your name? Where do you come from? Nah, berdiri coba. Cirebon ya? Berdiri di situ. Alah kok ya Allah piye kaya ora tau roh bule ya. Iki kancaku kuliah ning Amerika. Nyapa kaji suaring kok Yuji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Sinten? Yos Hadi Saputra. Oh Bang Yos. Rumahnya mana Bang Yos? Rumah? Asli Cirebon, domisili Jogja. Kuliah apa kerja? Alhamdulillah sampun lulus nembe mawon Gus. Lulus kuliah? Nggih. Sudah menikah? Dereng. Loh, usianya berapa Bang? 29. Muda banget. Lah jenengan kok wajahnya kaya orang Amrik? Alhamdulillah min fadli rabbi Gus. Wah, ada min fadli rabbi. Khair. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Jadi Lin ngapunten. Bapak orang mana? Asli Cirebon Gus. Ibu? Nggih asli Cirebon. Baik. Nggih asli Madain Jawa Gus. Sedaya Nggih asli Madain Jawa. nasabe Jawa kabeh. Leres nggih. Lah kok iso ngene? Lah nggih. Pak Yos. Dalam. Kesini sama siapa? Kulo rombongan kali rencang-rencang saking Jogja Gus SGM sedulur Gus Miftah. Wah, Masya Allah. Nggih, niki saking Jogja. Nggih, satu bis kirang langkung 3 doso. Rutenya kemana saja? Wonten saking Kulon Progo, wonten Siap. saking Klaten, wonten saking Solo, Colomadu.
Ngoten niku kumpul Nggih, leres. terus mantun niku ngaji. Nggih. Setelah ini pulang. Nggih, Gus. Berarti tujuannya cuma ke sini. Nggih, sepindah mriki silaturahmi kali panjenengan, kali nggih kaping kalipun istifadah nggih ikhtiar pengen nuntut ilmu kali panjenengan sarang-sarang teng mriki. Masya Allah. Kuliah jurusan apa kuliah? Jurusan IAT Gus, ilmu tafsir Al-Qur'an tafsir. Wah. Ngapunten. Kuliahnya di mana kuliahnya? Teng Pondok Pesantren An-Nur Ngrukem Yogyakarta. IIK An-Nur Ngrukem Yogyakarta. Wah, luar biasa. S1 ya? Nggih, leres Gus. Wah, ini Alhamdulillah. mahasiswa ahli tafsir. Ahli tafsir. Margono ya tafsir apa kowe? Kowe mbiyen kok kuliah ahli tafsir to no kowe? Nggih. Tafsir mimpi lah. Margono tafsir mimpi ngono. Tukang golekne togel. Ya Allah, Masya Allah, Alhamdulillah. Mas, Bang Yos, jenengan kan mahasiswa. Mahasiswa itu biasanya kan kritis atau apa. Gimana tentang Sabilul Taubah nih? Jenengan pertama kali ke sini? Alhamdulillah sampun 3 kali Gus mriki. Kok 3 kali sampai kembali? Padahal kan yo mahasiswa ahli tafsir. Yang membuat jenengan kembali 3 kali itu apa? Yang tertarik apa? Dari Sabilul Taubah. Sepindah Sabilul Taubah niku welcome kagem sinten mawon Gus. Nggih. Siap. Welcome kagem sinten mawon. Niki mboten paham, kudu Nggih. ireng ra paham. Welcome niku napa? Welcome niku napa? Jawane. Jadi cara ini Sabilul Taubah terbuka untuk siapa saja, tidak memandang siapa itu atau ras, agama ataupun siapa tepuk saja. tangan. Ngoten niku. Itu poin yang pertama. Terus lanjutnya apa? Terus alhamdulillah nggih penataan kalih jamaah ngoten niku nggih sae Gus. Saged khidmah ngaos kalih panjenengan lara sedang niku saged khidmah ngaos niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nyen yang membuat tertarik nggih 2 niku jenengan. Napa? Nggih, Mungkin ada yang lain apa? kalih kula niku remen sangat menawi mirsani panjenengan niku teng media-media ngoten niku kanten penyampaianipun niku saged dipahami kalih lintunipun ingkang kados kula tiyang awam ngoten niku saged napa nggih mudah untuk dipahami. Terus kaping salajengipun adab niku ingkang Wah iki. Rokokku tak cecek iki. estu Gus niku artinya santri kalih guru niku kula niku napa nggih remen sanget ngoten niku. Mboten namung feodalisme mboten nggih sados sing jenengan sampaiaken wau sanes feodalisme napa-napa niku pancen kedahe santri kalih yai nggih ngoten niku. Takziman Mbak Ikroman. Takziman Mbak Ikroman. Leres. Masya Allah. Nggih matur suwun Bang Yos. Sudah 3 kali di sini. Berarti Alhamdulillah. pernah di dalam, pernah temu di mawon tempatnya. Apa selalu di sini ketika ke sini? Nggih, pernah teng samping mriku pernah teng Radi Jawi teng mriku pernah nggih. Masya Allah. Lah tiyang nggih ngoten niku kadang pun rene pas ning jero, kadang Nggih. ning sengon, kadang ning dalan sing sabar nggih. Nggih. Masya Macem-macem. Allah. Anu Bang Yos, Dalem ngene iki pancingan. Iki pancingan gendang entuk jodoh kayak ono kudung. amin amin ya Allah. Kula kei kudung Kusidam series IDM Scraft. Iki sing regane ecere piro Kak iki? Wah, 110. Niki uang nek nggih kudung iki, poh, Masya Allah. Langsung kaya wong Australia. Ini tenanan, niki tinggi pancingan niki. Mungkin nek jenengan entuk bojo jangan kayak ini iki, keng kula. Amin nggih IDM insyaallah. Scraft. Amin amin. Bisnis iki. Kali jaket kulit kidang. Nggih. Matur nuwun Kusidam sangat. series. Nggih, matur Sami-sami. nuwun. Terus niki nganu jenengan angsal sedekah mungkin tinggi ngopi kalih rombongane. Tiang pinten? Nggih. Tiang 3 dosa. Tiang 3 dosa. Lah mungkin ngopi ning rest area apa tuku bakso, Mas. Nah niki enten sedekah Mas Don Nggih. Surabaya. Nah, sedekah 1 juta. Alhamdulillah, matur nuwun sangat. Barakallah. Mugi-mugi nggih. Mugi-mugi dilipat gandakan rezekinya. Angsal sarung mangga. Amin, alhamdulillah. Terus Mas Fuad sarung saja. Ngoten nggih.
Nggih, Gus. Apa iki? Lim. Ini produknya Lim. Lim Store Lirboyo. Lembaga dakwahnya Lirboyo. Lim Store. Niki isine napa nu? Sarung. Kali kitab panduan. Alhamdulillah untuk matur nuwun. wanita. Niki mugi-mugi barokah. Pikantuk barokahe Nggih. Masaih Lirboyo nggih. Alhamdulillah amin ya Allah. Nah, Nggih. apa neh? Oleh apa neh? Si Margono iki to. Wah, ijo iki lho. Tak ombene no, ora diombe no wesu kok kadang. Nek ngegekne angel-angel ora diombe. Jal diombe. Wah, rasane kok pertamak. Wah. Apa ora rugi no kowe ngedol pertamak iki. Wong wae dodolan banyu dodol pertamak. Margono lha rupane ijo ngene iki kok. Wah, niku mlayuku malah banter iki. Wah, pertalit. Heeh. Es Margono, pertalit campur serindil. Mah larisno kuwi marketing kondang iki ngono kuwi. Dincepne sampai ngesot. Nggih. Gimana sudah Bang Yos? Nggih. Salam teng bolo-bolo nggih. Nggih, siap Gus. Kula ngapunten nek kathah lepate. Nggih. Kali niki wonten hadiah saking rencang-rencang sedulur Gus Miftah Gus. Wah, apa itu? Niki. Kagem panjenengan Gus. Wah, Hadiah. Kripik peyek. Nggih. Niki kangge ning nila. Wah, cocok. Damel ning napa niku damel ning? Peyek. Boneka. Wes pena Alhamdulillah. ngirit neh ra pokokne bojoku. Ngene iki engko mlebu tak tukokne iki mang awakmu sampean. Ya to tak tukokne ngono mlebu. Peyek iki lumayan kena ngilawus esuk-esuk. Jorene no ngentek-ngenteki we engko. Kudung. Wah, ini produknya bolo-bolo. Usahanya. Nggih. Nggih mugi-mugi lancar nggih. Amin ya Allah. Engko ae. No. Nggih. Bayake didum piye gak sing dikeki aku kok. Nyapa? Rasa njaluk tak pangan arep Pak Kaji engko. Margono muni bayake didum, bener panganan kok mesti ram. Bagiane dhewe-dhewe, nikmate dhewe-dhewe, ujiane dhewe-dhewe. Aduh. Nggih pun Pak Yos, mohon maaf nggih. Nggih, sami-sami Siap. Gus. Mugi-mugi sabila taubah terus istiqomah menyebarkan kebaikan. Amin. Paringi panjenengan sedaya paringi sehat wal afiat. Amin. Rezekinipun lancar barokah Allahumma Amin. amin. Nggih, kira langipun nyuwun agung pangapunten Gus. Wallahul muwafiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembalikan mic-nya nggih. Non muslim ada enggak? Biasanya ada non muslim. Malah kemarin malam Jumat non muslim. Lho. Kedap Pak. Nek non muslim mboten enten. Non muslim mboten enten nggih malam ini nggih. Berarti muslim sedaya ini. Oke. Jenengan rombongan pundi Bapak? Banyuwangi. Iki kayak ono mic guys. Tenang liyane sabar sik. Sabar. Daripada disemprot. Keranten tiang sepuh niku malati. Kaya Quran amoh. Iya. Siap, sabar Bapak. Niku mike pauji nyen. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Tapi lek teng pasar, Mbah Guber tukang guberi rondo-rondo niku. Mbah Geber. Nggih, Mbah Guber. Gober. Lek teng pabrik. Mike dicelakne Pak. Mik Mbah Guber. tukang ngopeni Mbah rondo. Guber niku lek teng pasar teko keri balik dhisik. Upamane lombok ki pira 80. Aku wis 7-7 ae.
Wah, dinyangi gampang murah. Kula dodol kambil welasan, Gus. Jenengan umure pinten? Umur. Umur pun 83. Oh ya wajar. Pun rabi ping 3. Nggih, mboten napa-napa. Anake 30. Mugi-mugi sehat panjang umur. 40 tahun ning Karangmulya. Gadah Daleme pundi? style pondok ngendeng. Banyuwangi. Nggih Banyuwangi Tiang pinten mriki Mbah Gober? 50. 50. Nggih. Dugi mriki jam pinten? Jugine bar ngisak. Kala wingi soten. Wok bar ngisak diingi. Dugi mriki. Dugi iki ajeng ngasar, bar ngasar. Wo mau. Salat teng Masjid Madinah nika ngasar. Budale keng Banyuwangi bar ngisak dugi mriki. Ajeng ngasar. Nggih, pun nate mriki napa pertama kali? Pertama niki Gus. Pertama niki. Kula sering ningali iki teng TV-TV sampean ngundang Gus Soimah, sampean diundang Soimah. Kula nggih dateng. Mboten ngundang ngoten nika. Terus pundi? Rawuh piyambak. Kula semper Mboten kuat badhe ngundang artis-artis papan atas. Nggih, gratis kok tiang apik-apik Mak Soimah. tapi Mas kula niki Denny. rabi ping 3 Gus. Gadah Wah, jenengan rabi ping 3. nggih. Layak. Ngene iki lho. Tuwekane ngene iki. Kowe mulakno aja polah le. Tapi ajeng rabi ping 4 lelene pun mboten muni. Arep rabi ping 4 napa? Lelene mboten muni. Lelene mboten muni. Mboten muni. Gus, ngajeng kula niku enten single parent. Mike mepet, mike. Nggih. Ngajeng kula enten single parent. Barange jos. Tapi nggih adep-adepan namung jarak 5 meter. Dadi mendino nggih cethuk. Kalih jenengan. Nggih. Loh, Wong jenengan bojone tasik napa mboten? Puntilar tahun 20 nika, Gus. Puntilar terus sakniki gadah pandangan ngarep omah. Oh, mboten lelene pun mboten wani, Gus. Cara wani, Gus. Kula enggak ada sawah seprapat, kula sikat, Gus. Tapi Nek ngapunten, duwe sawah Gus. seprapat disikat. Mboten tiang ini kula Iya, sikat. geng iki tibakno. Gus, Yo no, tuwek-tuwekanmu yo ngene iki. Gus, kula niki santri telukan, tapi beriman. Santri Telukan. celukan, Telukan. celukan. Teluan. Telukan iki. Oh, santri panggilan. Nggih. Zaman gestok kula pun umur Kanteng Karangmula pun mulai tahun swidak. Nggih. Dadi kula rabi ping 3 gadah yoga 7. Tapi sakniki anak kula 5 mboten teng omaten. Dadi kula lancing malih lho. Kula Joko lancing. neh. Lancing saya tahun sadar, Gus. Sakniki lancing 5 tahun nggih sadar. Nggih. Pun Pak, ngeten jenengan sakniki pujian kaya pujian nek arep masjid ngoten niku lho. Pujian saged napa mboten? Wah, kula niku buta huruf, Gus. Wong mlebu pondok Buta huruf. Enten gestok mlebu pondok wis dilek jeng dibeles kok lek. Nggih pun ngeten Pak, kula pun mumet. Anu. Kei apa ya? Sarung mangga. Kula paringi sarung mangga niki. Mengki lelene gen sak mangga. Sagete nama maca selawat nariyah, Gus. Nggih, pun niki kalih sarung Gus Ikdam series. Terus niki enten sedekah saking Pak Tri Juanda. Mriko niki damel rombongane panjenengan, mungkin ning rest area tumbas-tumbas kopi napa pripun ngoten nggih. Artone damel rombongan lho, nggih, nek jenengan sarung. Jane dulur kula teng Blitar kathah, Gus. Nggih, bene. Ji loro telu papat lima enam pitu wolu songo 10 1 juta damel rombongane jenengan mengki ngopi-ngopi dulure akeh bene penting urip Ngopi kabeh nggih mboten ngerokok, Gus. nggih dirokok nggih kowe Pun assalamualaikum. Waalaikumsalam
Niki angsal Lim Store, produknya Lim Lirboyo. Di sini sarung. Sarung kali gerbang pesantren. Wah iya buta huruf mang. Nggih mengke diparing nih putune mawon. Nggih pun wangsul teng pundi mawon mboten napa-napa. Dados armet. Nggih kalih kudung, niki kudung 3. Bojo niku. Tanggane wau sing ayu wau. Azhara. Nggih. Bu Marsila. Nggih mugi-mugi Gusti panjang umur sehat. Amin. Upama mending mate pecah husnul khotimah. Amin. Yogane diparingi kathah. Sang ibadah. Ya ora apa-apa. Bukan yang Mekah. Wis tak omongi to weket awal mang. Quran amo. Ki lho no. Nek kowe polah sepuhmu ya ngene iki ngono lho. Wis tak kei gambaran pisan. Iya to Pak Imam. Kei gambaran ngono kuwi aja polah. Wis budrek kae di malahan. Cirebon katanya ada Cirebon. Mana Cirebon? Cirebon di Cirebon. Di Cirebon di. Rombongan, sing rombongan Cirebon pundi? Cirebon ini adoh banget loh. Pun satu mawon. Pun teng mriku wae kok arep ning ndi? Lho. Pun berhenti, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Gus, kami dari rombongan Muslimat PAC Losari Cirebon. Masya Allah Losari. Lah iki cedeke koncoku Samsul. Losari. Losari yang deketnya Brebes kan? Iya, nggih. Ibunya siapa? Samsul Rijal Helmi. Ini ibunya. Ketua Samsul PAC. yang gendut. Teman saya sekolah. Iya. Dan ini teman saya sama temennya Rosid. Mas Rosid ini. Mosok ibu Samsul lagi. Yit. Delok ceken yit. Ngapunten Gus. Iya. Iya, kebetulan nih dari orang tua yang pernah mondok bersama sama Agus di pelosok. Samsul. Samsul masih saudara, iya. Cuma saya Samsul namanya Rijal Helmi kan? Iya, Muhammad Farid Nasi Ulwan. Oh, nggih. Iya. Lah ini dari PAC. Anaknya Pak Ali Misri itu ya. Ya, benar. Teman saya itu. Iya. Dulu waktu mondok, waktu di Queen tapi. Salam Gus dari anak saya. Nggih, waalaikumsalam. Yugane Samsul pinten sakniki? Putranya 2. Oh. Kali Gus. Padha karo aku. Kene ya sesek. Wawan ini, ya nama Wawan. Dari Losari berangkat kapan Bu? Kan jauh Losari itu. Jauh nginep Gus. Di mana? Malam Senin Gus. Hadir mriki malam Senin. Iya. Terus nginep di sekitar sini. Iya, di sini Mbak Erni yang selalu Masya Allah. memantau terus. Ya Allah, nggih. Dari Cirebon nggih. Iya, kebetulan saya teman waktu sekolah di Matola itu sama Umi Saadah, Nyai Umi Saadah, bibinya. Nyai Habib. Iya, Umi Nggih, Saadah. bulikipun Ning, bulikipun kula. Nggih, niku temen. Masya reuni Allah, temen. wo nganu kalih Nyai Umi Saadah nganu. Nggih, sekelas satu leteng. Masya Allah. Sering reuni bersama Gus, pernah rombongan ke sana silaturahmi. Ya Allah, nggih. Mepet bulik niku kalih Ibu Nggih, Moro daleme Sepah. niku daleme Gus Idam. Mertuanya gitu. Aduh, saya seneng udah lihat ya Allah. Kapan saya bisa ketemu? Delok griyane mara tuwa kula tok wis Udah marem. seneng, ya, Gus. Oh, kok iya enek-enek to Pak Haji iki. Ya ini Butrek iki. motivasi kami Gus. Ya Neng- saya neng napa? Bu sinten ngapunten? Bu Haji Hani. Bu Haji Ani Mali kenapa Habib. kok terinspirasi pengen datang ke sini sampai nginep 1 hari? Iya. Napa Saya itu motivasinya? ingin memotivasi masyarakat khususnya di Cirebon, Dok. Sekarang tuh menilai pesantren itu seolah-olah itu jorok, Dok. Oh Jorok siap. Gus, ya punten, Dok. Iya. Enggak apa-apa, saya juga dokter. Kadang itu pemikirannya Bojo kula sing ngetokne kula dhewe ndik. pemikirannya itu
pemikirannya itu kalau pesantren itu budiken, Wawuren. ya, iya istilahnya tidurnya di lantai gitu. Jadi saya ingin membawa rombongan ini memotivasi biar mensiarkan pesantren bahwa pesantren itu tidak seperti itu yang seindah seperti Gus Idam ini. Siap. Iya. Nggih. Niki kelihatannya jorok mboten niki? Cantik sekali dok. Makanya saya biar mensiarkan pesantren itu Nggih. indah. Niki nggih enten santrine, tapi hari ini libur. Hari ini liburan, belum kembali. Dan 1 kilo dari sini saya juga bangun pesantren yang insya Allah nanti nopo rodok modern lah, sekolahnya di dalam lah Iya. dan sebagainya. 1 kilo dari sini, lebih Kebetulan modern daripada sini. Kebetulan Ning Jazil juga alumni sama dengan saya di Matolek dok. Jazil sinten? Gus Kausar. Masya Allah, ning Jazil toh. Ning Jazil mondoknya. Oh iya nek jenengan Iya. maning jangkar ya ora apa-apa, nek kula ya ampun DJ ngene. Masya Allah, badanku kaget aku sapa no. Keraten ponakan kula nganu napa ning nganu Jazil nggih namine yugane nganu ning Lia. Nggih. Ponakan kula. Nggih, beliau ning kula, ning Jazil niku ning kula, Gus Kausar Gus kula. Kulan mondoke teng Ploso, Mbah Yuda, Mbah Yidin mriku. Nggih. Saya asli Kajen dok. Itu Gus. Dok Kajen? Kajen asli Kajen Lho, tapi. Mbak kula enten teng Kajen, ning Tutik. Oh nggih. Mbak Ipar, Putrane Gus Rozin. niki nggih Gus Rozin nggih. Putranipun Mbah Sahal. Mbah Sahal nggih. Nggih. Weh, malah kenal kabeh nyambung ya. Nah, kakeh dulure dunyai sempit banget. Masya Allah. Berarti teng pondok riyen rencangipun Bunyai Saadah. Nggih. Pondok panjenengan Matolek tadi juga pondoknya Iya. Suami Ning juga Jazil. dulu dari Matolek. Ploso. Gus, iya. Masya Allah. Iya. Nggih, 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 Pandongannya Gus ini dari niki pun Jamiah. remen niki. Saged ngaji teng mriki pun seneng. Mpun ningali lihat terus Gus. Lihat di YouTube. Iya. Masya Allah Gus Idam itu bisa mengena masyarakat yang awam. Gus. Nggih, lah kula niku ya awam lho, Mas. Enggak terlalu muluk-muluk, enggak terlalu ilmiah, tapi bisa difahami oleh masyarakat yang masih Paling krono saking ngawure paling. Nggih. Kula Nggih, ngapunten kalau banyak salahnya mohon maaf. nggih. Nggih ngeten iki modele asline nggih ngeten iki. Pinarak menawi teng Lirboyo, pinarak teng Ibu, monggo. Nggih, sampun teng Umi Saadah rombongan Gus udah ke sana. Nggih. Oh, Masya Allah. Mugi-mugi niki angsal gamis kalih niki butik apa wi Debana. Kalih Nyuwun. nganu niki mengke nganu damel nganu Bu. Napa niku? Matur suwun Karena sanget. rumahnya jauh, mungkin damel ngopi-ngopi teng jalan. Matur suwun sanget. Ada dari Jazakumullah Mas hasanah Don jaza. Surabaya sama Nggih. ini dari Pak Wabub. Nggih. Kula paringi 2 juta. Amin, matur suwun. Cirebon ya aduh. Kula nate Mas Lek, saya pernah ke rumahnya Samsur itu, wah aduh banget. Jan Nggih. koyo minggat kok. Aduh banget. Iya. Niku dekete Brebes kan. Nggih, nggih. Ndok asin niku lho. Nggih. Berarti temennya dokter ya? Dokter lupa namanya itu. Nggih. Ini alhamdulillah Gus ini yang hadir ada Ketua Muslimat Kabupaten Cirebon Ketua 1. Oh Masya Allah, Iya. siap Bu Ketum, mohon Mbak maaf. Bu, ini. Bu Nyai. Satunya istrinya Kapolsek Sari. Iya. Kilo Kapolsek kilo Pak Imam. Siapa ora dari Kapolsek? Ini dari pensiunan polisi. Jadi ada Bu Ketum Muslimat PAC Iya. ya? PAC ada, kabupaten ada. Ini PC ketua 1. sama PAC. Iya, PC. Ketuanya ikut semua. Ya, Nyai Ipah ini yang mendampingi dari Nyai Ipah. Nyai IPA. Iya. Terus setelah itu Ibu Kapolsek ada. Iya. Wah ini dan Ini ulama alhamdulillah dan banyak. umaroknya menyatu ini. PNS semua. PNS Terus, semua ini. Iya, alhamdulillah yang dibawa termasuk tokoh-tokoh untuk membantu Lah tokoh-tokoh kok perjuangan. ngaji teng mriki kok demen apa? Badhe niru perjuanganipun Gus. Ya Allah, Dawuh. kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Sami-sami nggih. Ngapunten nek kathah lepate. Nggih. Sangune aja akeh nek PNS jarene mboten.
Niki ngalah barokah. Iki sing muni cah ngarep iki lho. Ah kuwi rawani. Heeh. Niki Gus keleresan wonten Nggih ngalah titipan. barokah keranten itu loh, temennya mondok bulik saya, terus kemudian apa satu pesantren dengan Ning Jazil. Nggih. Ngalah barokah. kula, Niki ngalah beto toyane kathah pindah. Gus kangge barokahipun saking Gus. Nyuwun barokahipun nggih. No, kompresor no. Niki contohipun niki Gus ini bawa untuk ya barokahnya dibawa, ada yang suaminya lagi sakit ngebel, aku minta doanya gitu. Siap, Ada. ready. Oke, ini kadang ya pengajian, kadang kaya toko, kadang kaya rumah sakit. Ready tenan. Ayo, nu di atas ndi, Mang? Wis kok wehne urung? Wehno nu. Oh, jajan, oke. Matur suwun sanget Kula jazakumullah ngapunten, hasanah jaza nggih. Nggih, wah ketok Terus, seneng nggih, ngono. Matur suwun. Ya Allah. Wawul kudune muwafiq ping-ping. ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kangge Nyai. Nggih. Nyai sepuh kali ning Nila. Nggih, kula sampe Ibu ngapunten nggih. Nggih. Nggih sami-sami. Pangestune nyen dongakne bojo kula sehat. Amin nggih. Nggih. Mugi husnul khotimah. Amin. Yo gak Tawil umur. so nek wis wayahe. Tawil umur. Aku ngono kuwi aja Tawil kok umur. salahne lho. Tawil umur Gus, tawil umur. Nggih Nggih, berkah. tawil umur. Amin amin amin. Panjang umur ngono lho. Iya. Gara-gara Pak Imam sembako iki lho. Iki Pak Suwargi. Bon. Ini perwakilan ibu-ibu polisi ini wakil ini garwane polisi. Lah iki Bu Imamnya diwawancarai Bu Imamnya, bojone Pak Imamnya diwawancarai ngono. Gimana menjadi istrinya Pak Imam? Ibu Imam sabar luar biasa. Enten sing purun niki ibu polisi. Nek sing baret merah itu mana baret merah? Surabaya. Iki macak piye neh? Iki baret merah iki Cik. Baret merah iki apa iki? Pasukan apa iki? Hais. Ya Allah. Sing ngaji ning kene ya bunyai. Ya Kapolsek. Waalaikumsalam. Kula nembe pertama mriki, Gus. Rumahnya mana? Nggih, saya rumah Surabaya, Tanjung Perak. Oh Tanjung Perak. Nggih, niki merdeka, Tepi Gus. laut. Nggih, kula ndamel niki. Supaya anu Tanjung merdeka nggih. Perak. Laut. Namine sinten? Kula Hajayanti. Wajah Yanti. Nggih, asli. Tiang pinten? Setunggal. Nembe mriki, kula kiambak nembe mriki, Gus. Sendirian? Iya, Naik saya apa? naik bis, langsung gojek ke sini. Terus ini dress code model apa ini? Enggak, saya kepingin kan anu sama Gus Hidam. Apa namanya itu? Ganti panggil. Iya Gus, saya ini Gus, apa penasaran. Gusnya kan anu Gus, surga dunia Gus ya. Amin. Siapa? Ya Gusnya kan baik gitu loh di kalangan orang-orang. Saya kepingin tahu yang namanya Margono Gus, sama siapa? Jikon. No, ngadekono. Niku. Mana Gus? Orangnya nggak begitu panjang. Yang ganteng itu ya, ganteng. Ngadek kok sik lho, no. Nyelengne wong lho. Itu kalau surur. Nah, niku lho. Oh niku, nggih. Itu namanya Margono. Iya, saya itu dengar kan Agus itu gini, garangan-garangan, apa sih garangan saya gitu. Kalau yang di TikTok itu kan Agus Hidam kan anu merso gitu, apa? TikTok yang anu garangan-garangan gitu, yang di sini. Terus banyak itu yang namanya siapa? Margono, Cibor, siapa namanya lagi? Jibur di belakang balik. Terus apa gitu kan ada 4 ya Gus ya. Banyak kalau garangan memberi sampai mumet kula. Saya kepingin kenal Gus. Nggih. Mboten napa-napa nek niku jangan padosi mengke mantun iki. Mungkin ngrasakne dadi aku. Mungkin kesel. Nggih. Saya aslinya orang Madura Gus. Bangkalan.
Madura Pamekasan. Oh jauh. Ya, saya janda sudah 5 tahun. Kong, Banyuwangi, Kong. Enggak. Niki lho, Kong. Enggak, Kong. Kong, saya enggak mau sudah melur. Ini, Kong? Sudah melur. Sudah melur. Udah pelor. Ya melur. Oke. Melur sudah enggak berfungsi. Iya. Astagfirullahaladzim. Kula njen ngapura Gusti. Aduh. Pun boten kiat. Biar enggak tegang Gus ya. Kan biar enggak tegang. Iya Gus ya. Nggih, Kong sing sabar, Kong. Dihina belum tentu hina. Ya enggak Gus. Ya enggak menghina kenyataan Gus ya. Oh iya. Ya, Bu, ini dapat oleh-oleh, Bu, jenengan, Bu. Saya minta barokahnya Gus ya. Soalnya saya itu ini Gus, apa sekarang keadaan kolaps saya Gus. Saya dulu pengusaha catering. Terus setelah ditinggal suami saya tuh saya itu jatuh. Ibadah yang istiqomah. Iya Gus, saya Perbanyak baca sholawat. Iya, saya istighfar. Ngikuti Gus Idam. Disuruh. Tahlil. Iya, saya baca ini apa? Waqiah. Iya. Yasin. Yasin sudah. Al-Kahfi. Saya jalani terus Gus. Talqin. Alhamdulillah Gus. Saya dulu bukan Islam Gus, saya agama saya apa Konghucu itu loh, yang masih kecil. Konghucu, Iya. Muslim berapa tahun? Ya mulai kecil saya diambil orang terus saya masuk Islam. Diambil di mana? Ya? Diambil di mana? Orang Madura itu, yang ambil orang ini orang Madura Pamekasan. Pun niki. Alhamdulillah saya bisa jadi. Mugi enggal bangkit. Niki kula kei pancingan. Loh. Pancingan. Alhamdulillah. Niki ben tambah sugih. Kula sangoni 500.000. Oh nggih, amin. Alhamdulillah, Gus. Nggih, kalih niki Nggih. udung IDM Nggih. scrap. Matur sembah nuwun, Gus. Nggih, ngapunten nggih, Bu. Nggih. Sehat-sehat. Nggih, amin. Mantun niki wangsul. Nggih, benjing Gus, benjing ngenteni injing mawon. Naik apa? Gojek. Gojeknya 70.000 Gus dari sana ke sini. Dari Nggih. terminal. Nanti saya dijemput sama Nggih, Gojeknya. pun sembarang. Nggih. Pun nggih, salam. Nggih, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Model iki ora dikontrol lho, kok diunekne terus. Bae maji bekak. Urip wong rena-rena ya Allah. Tapi wis ngene iki rukun kok ya. Iki bojone polisi ra nek sing wani apa polisine Pak Imam? Kancamu Perwina ndi? Sing gelem ngomong yang mana? Oh, polisi jujur siapa namanya? Polisi jujur sih ini, polisi jujur mau ngomong. Pak Hugeng. Wah, dapat award. Hugeng award. Polisi jujur ini, se-Indonesia. Dari mana ini? Weh, yo, ini polisi jujur se-Indonesia ini. Wah, konco sekolah Pak Imam. Weh, geng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Gus Ikdam. Siap. Perkenalkan nama saya Ibda Rahmat Muhajirin. Siap. Saya satu angkatan dengan Pak Imam Sembako. Siap. Jadi kebetulan saya bersama teman-teman satu angkatan tadi sore sampai sini sengaja untuk datang ke sini untuk bersilaturahmi dan tolabul ilmi. Masya Allah. Berapa orang komandan? Ini kita 9 orang. 9 orang. Dari mana saja rumahnya ya? Sementara kita ini di penampungan di Polda Jatim dari berbagai Polres. Saya dari Polres Bojonegoro, Siap. ada yang dari Polres Madura, dari Sumeneb, dari Ini bersama beberapa Polres. istri? Ada yang bersama istri dan kebetulan kami sendiri-sendiri. Masya Allah. Demikian. Kenapa komandan? Kok teman-teman ngajak ngaji ke sini? Maksudnya apa tasakuran karena kemarin sekolahnya lulus atau gimana? Betul. Terima kasih. Jadi kami memang sudah lama mengikuti pengajian-pengajian Gus Ikdam di Masya Allah. YouTube
di media sosial. Siap. Dan alhamdulillah terima kasih hari ini kita bisa langsung bertatap muka dengan Gus Idam. Kami sampaikan terima kasih. Mohon izin juga kepada Pak Wabub. Siap. Semoga tetap sehat, bahagia, sukses selalu. Amin. Nggih. Jadi dapat penghargaan apa Komandan? Siap. Jadi saya Babin Kaptipmas di Polres Bojonegoro. Siap. Saya mendapat penghargaan dari Bapak Kapolri pada Juli 2025 kemarin dalam Hugeng Award, pemilihan Hugeng Award Polisi Teladan se-Indonesia. Tepuk tangan buat beliau. Alhamdulillah saya terpilih menjadi pemenangnya dan saya diberi hadiah untuk sekolah bersama-sama satu angkatan dengan Bapak Imam Sembako ini. Untuk pada kesempatan ini mohon izin Gus Idam, saya akan mengucapkan terima kasih saya karena saya sudah diberi penghargaan. Silakan untuk sampaikan sekolah. ke Pak Kapolri. Terima kasih. Terima kasih kepada Bapak Kapolri, kepada Bapak Kapolda, Bapak Kapolres Bojonegoro, Bapak Kapolsek Bojonegoro Kota, para komandan, senior dan rekan-rekan semua yang telah mendukung saya sehingga saya terpilih dalam Hugeng Award 2025 dan saya mendapatkan hadiah dari Bapak Kapolri untuk bisa kesempatan untuk sekolah. Masya Allah. Semoga barokah dan segera mendapatkan jabatan posisi yang barokah. Amin, amin, amin. Gus. Selanjutnya kami juga bersama teman-teman untuk mohon doa restunya. Amin. Selanjutnya biar kami melaksanakan tugas dalam melayani masyarakat lebih sukses ke depannya. Demikian. Amin. Ini ada hadiah dari saya buat panjenengan Pak siapa tadi? Pak Rahmat Muhajirin. Pak Rahmat Muhajirin. Ini Terima sama kasih. dari Lirboyo. Nah ini kasihkan. Oke pun. Ini ada hadiah dari Pak Wabub buat jenengan. Siap. Pak Wabub Pak Haji BG Herdiansah Terima kasih, 1 juta Pak Wabub. buat jenengan. Terima Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bon, sudah malam, berarti belum rezekinya, nggih. Go, sing semangat. Langsung istighfar. Langsung mahal qiyam. Ora istighfar. Istighfar yo dulu istighfar. Yo, aja mulih sik to. Mari kuwi cek mahal qiyam, cek ndonga barang. Niki pengumuman nggih. Enten ziarah Wali Jawa Tengah. Tujuannya Mbah Yai Zubedi Abdul Ghafur Mantenan, Sunan Muria, Raden Umar Said, Sunan Kudus, Raden Ja'far Shodiq, Raden Fatah Demak, Sunan Kalijogo, Malioboro, Mbah Dalhar Gunung Pring, Sunan Pandanaran, Tembayat, tanggal 20 Januari. Nggih, sing pengen derek bayare 275. Imame Gus Ali, Mas ipar kula. Ngoten nggih. Titik kumpul Sorsingon, Markas Sabilu Toba, Zaro Wali.